Nah ini mas, iki mas tak jelaske fungsi lubang pembuangan pada WP atau water pump ya. Vario, terus Vario 110, Vario 125 itu ada lubang mas. Nah iki mas, iki kesalahan fatal pada saat pembongkaran terus pemasangan, ora teliti mas. Ah iki akibatnya lubang iki mas. Iki lubang iki mas, nggen jenengan iki tersumbat. Lubang iki mas koneksi masuk neng kene iki loh. Nah iki tujuannya apa mas dige lubang kaya kene iki? Tujuannya apa dibuat lubang seperti ini? Ketika water pump, ketika sel mekanikal mas jebol, otomatis air itu tidak langsung masuk ke bagian mesin lewat sini mas, tetapi dibuang, airnya itu keluar lewat lubang ini. Nah berhubung ini mampet mas, berhubung iki kesumbat ya, akibatnya ya fatal, air radiator masuk ke bagian dalam mesin. Nah iki kesalahan pada saat pembongkaran. Masalahnya Vario iki pernah ganti piston, otomatis buka seal buka water pump lah, walaupun tidak secara langsung, mungkin orang buka bagian kini tapi pasti dibuka. Kesalahan nih biasanya pas masang mas, dilem tribun kene, dilem toh. Tujuannya apa? Mungkin biar ora bocor, tapi ora paham iki ono lubang ning kene iki. Nah, iki lho mas. Nek iki kok mampet karena kotoran dari luar mas, tidak mungkin. Tidak mungkin mas. Tidak mungkin. Mesti lem, kebanyakan lem mas. Kebanyakan iki lem. Nah iki toh. Nah, fungsi lubang iki mas, nek sel water pump jebol, banyu langsung dibuang ning jaba, netes lho ning keramik nek di standar utawa di parkir bengi. Banyu metune lewat kene mas, dadi ora mlebu ning mesin. Terus kedua, ketika sel oli mas, posisi sel oli kan ning kene to. Ketika sel oli iki jebol, otomatis oli pun ora langsung masuk ning bagian water pump kipasnya, tapi dibuang nih gini mas. Jadi gampang ngontrolnya ketika water pump jebol, otomatis banyune kudune kan tiba to ning keramik pas parkir. Lah motor iki mungkin ora kekontrol, masalah apa mampet bagian iki. Kesalahannya sopo? Roasting sekalian. Bagian sing masang awal pas ganti piston masang tapi ora memperhatikan lubang iki lho. Nah iki fatal, perkara sepele, perkara mampet le mas. Montore sampean pak ganti piston to, misalnya kok sel water pump ora dicek, terus pas nyopot iki kok asal pasang terus dilem ya kaya kene iki mas, kaya kene iki. Ah iku makanya pas bongkar aku kan sering kondo to, diteliti meneh ono hal-hal sing misalnya kok itu ora kaya biasane lah kuwi diamati. Mesti ana fungsine. Nah, kudune kan berlubang ini iki, Mas. Bolong. Vario Karbu 110, Vario 125 sampai PCE generasi pertama yang 150, Mas. Masih ada lubangnya. Nek 160 urung tau bongkar aku, Mas. Mungkin yo podo sistemnya, pasti. Jebol. Nah, niki mas diakali ora iso. Saiki barang kaya kene iki meh diakali piye, Jal? Meh diamplas ora masalah. Diamplas to sampai alus kene. Sementing kan alus. Njaluke sing duwi to, diamplas alus. Pasang meneh. Oke aku, tapi no komplain. Misalnya kok cuman seminggu, 2 minggu, sebulan. Ora masalah no komplain. Misalnya kok meh ditenteni meneh ora masalah, Mas, tapi tetep jasa. No komplain. Intinya kan tak jelaske. Oke jebol biasa nenek Vario 125 ngecer iki mas, biasanya rak nono. Sing original sepahame aku water pump Vario 125 150 mas ndak dijual secara terpisah
satu set satu glondong sing original. Nek misale kok ana tuku as kipase kok original kuwi cuman wadahe Mas. Sak ngerti iku dijual secara satu paket as kipas water pump. Nek 110 vario 110 ada Mas ngajar bijian, tapi nek 125 wajib satu set. Nah, iki tak peragake sekalian Mas. Jadi bukan aku sidik-sidik nyalahke mekanik sebelumnya, sidik-sidik nyalahke mekanik sebelumnya ora Mas. Setiap ada unit sing teko ning aku terus ana kerusakan, tetep tak teliti Mas. Tak amati apakah pola pemasangannya bener, pola perakitannya bener. Tetep ngono Mas, bukan berarti aku sidik-sidik terus nyalahke mekanik sebelumnya ora Mas. Ketika ana unit teko ning aku kok bermasalah, tak goleki sumber permasalahannya sih Mas. Terus pola pemasangan juga tak cek ngono Mas. Aku pun pernah duwe kesalahan Mas. Nah, makanya kan tak cek iki lho Mas. Ikan lubang tengah toh. Lubang tengah iki Mas terkoneksi atau tertutup yang sebelah ini di bagian dalam bearing iki ya Mas. Iki ono sel oli Mas, sel oli. Ketika sel oli jebol, otomatis tidak langsung masuk ke sini Mas, tetapi dibuang melalui lubang ini Mas. Sebaliknya, ketika sel water pump ini jebol Mas, otomatis air itu tidak menyusup melalui sela-sela bearing ini Mas. Kalau ini tertutup lubang mampet, otomatis air jebol masuk ke mesin Mas, tercampur sama oli mesin. Itu ketika ini juga mampet misalkan, kemudian sel water pump jebol, otomatis sel oli juga ikut jebol Mas, karena tekanan dari mana? Dari putaran kipas water pump itu. Nah, fix kesalahan awal pemasangan dilem Mas. Boleh dilem Mas, ya sebenarnya ndak boleh dilem. Iki cukup ganti sel Mas, ganti o-ring baru, cari substitusi persamaane. Kaya iku. Makanya kadang hal sepele kaya sel iki to Mas, regane ora sampai 10.000, katakan 1.000 2.000 lah. Ya nek sebenarnya ya wajib nyetok kaya o-ring. Dan nek misalnya kita paksa tak pasang meneh tak lem, mesti bleber ning kene Mas, nutup ning kene. Nah, makanya kuwi ora awet. Kono lho. Kemungkinan besar nek vario iki kene kok apa jenenge ora mampet Mas, isih terkontrol ketika radiator jebol sel mekanikal, ya otomatis air radiator juga kelihatan toh waktu parkir. Ning keramik kan mesine ketok toh Mas. Nah, iki ora kekontrol, masalah apa? Mampet. Otomatis banyune mlebu ning mesin. Gitu. Kemungkinan besar nek iki ora mampet Mas, sel oli pun ora bakal jebol. Gitu.